musik. Sing
sing gedhe pangapuraku yo diajikan ora bisa sampeyan karo kowe ning papan kene. Pun kados ngaten Kakangku. Yo makane ayo bali to diajak. Yen ra gelem bali ditinggal mawon ta yo ngono yo wis ayo diajak tinggal wae. Ora mau itu sari kamu itu sih. Monggo sedelok anak bakal sumping Surya. Mesti naik kuro kowe iki nang kowe. Jeneng iki menengok golek imalang sesaat. Nane ora kurang-kurang kok golek sesaat kuning yo gile ora ketemu. Rene papan kene minangka dadi pasisih. Aku bakal nganakake iki sayembara. Sok-sope pawongan ora males. Kelawan bisa lemokke saksanaku. Yen wadon bakal tak dagu minangka sedulur Snoraweti. Yen lanang bakal tak mek bojo. Unisik kowe iki sapa? Sumingkir aja cedhak-cedhak karo aku di. Aku Akondel. Hah? Sapa jenengmu? Akondel. Joko Kedil. Heeh. Yen ngono kowe ora bedane kaya aku kowe uga menungso. Kandung onde-ondene Sing ya. gedhe pangapurahan iki. Aku ora mangerteni kalamun iki salah sawijine menungso. Tak kira iki demes sing mbau reksane sendang kene. Aku iki maungu walam. Apa sing nemu alone? Ya edo arep kok peulul. Ya anang arep kok peuduk. Pancen bener Joko Kedil. Mergo rasane atiku iki sedih banget. Mergo kalung sing banget tak tresnani kilang. Kula niki aku nganakake sayembara kaya ngono kuwi. Nemu alone aku Dek. Kowe? Heeh. Lah iki wujude kalung. Iki apa? Lho? Iso Joko Kedil kuwi kalungku. Yen ngono kuwi sinemuke kalungku iki Joko Kedil. Iya. Iki ala uwe. Uwe lima jojo utawa Dek. Piye ya Joko Kedil? Nah, ini pertama ya, ada ibu. Kapan iki? Aku ini mati ojo wala. Aja kesusu bali. Nah, ini biar tak kena Dek. Wis ta rungokke luwih dhisik. Janji ki minangka utang. Mergo kowe sing bisa nemokke kalungku, mula tak jaluk kowe nglamar aku ya Joko Kedil. Uwe ini mati ojo. Bisa. Coba nawe mati ojo, nak ulu tak loni we helm Dek. Kelone wong loro turu wong loro mangan ya wong loro, apa ya wong loro. Aku kok izin aku. Ora sedadak isin karo calon bojone ki ya ora apa-apa. Mana ya? Nah, alon mampani. Wis ndeni wong tuwa apa ora? Ije, uwe imbo aku. Wis ndeni simbok. Yen ngono kowe bali luwih dhisik, kondo karo simbokmu supaya nglamar aku ning Medang Kamurya. Oh no, tak. Kewajibane wis padha rampung, coba matur siji-siji. Kepareng kula matur Cik Rama. Sedaya kewajiban kula menika sampun rampung sedaya kok Rama. Mbok menawi panjenengan badhe niki pirsa sedaya boten wonten ingkang nirwakake ganggu panjenengan. Ya, kowe piye, Dik? Nggih, semanten ugi kula lho Rama. Sampun rampung boten wonten ingkang nirwa Rama. Bagus, kowe piye? Semanten ugi kula Rama. Anjen kula menawi sedaya wanita boten wonten ingkang nyenakaken Kak Rama. Bagus, pido gembul piye? Kula nggih sami Rama, kewajibane kula sampun rampung sedaya. Nyamping kagem Kanjeng Rama, nyepaki dedhaharan kagem Kanjeng Rama. Apik yen kaya ngono. Mula yen sliramu padha wasis besok lamun kawengku dening kakung ora bakal nguciwani.
yen pancen nguciwani mengko keng isin dudu sliramu nanging Rama. Dinak Rama ora bisa gula wentah marang kowe-kowe kabeh ya. Mboten badhe semange asma panjenengan. Sapa kaya anguk-anguk njaba kaya? Patihe isih cuti. Lha kowe iki sapa kok munggah pendopo? Kula mbok Sandiem. Lho, kok Sandiem sing wingi kae? Nggih. Lah kok kowe terus sing munggah rene? Sampe tapek terus sak jajal terus. Ana apa jane ana apa? Ya kados wingi nglamar. Lah banjur anakmu? Ya kados wingi. Anake nggih kados wingi Keri. Oh, wong duwe anak kok mbok umbar pating kececer dirubung laler terus kepiye? Nggih. Kula celuke kula paranane. Wis kon rene. Gek Keri ning nggon wingi. Lah mulane kuwi. Aduh, mau kula tak ngojek riyen. Aku curang, Mbok. Sok meneh nek kulino nguyang-nguyang nganggo pempes. Nek ora ana pempes dibuntel kresek. Kowe ku ya ono, Mbok. Ora mung kono pesan, Mbok. Lha iki rak sing biasane ning cedhak kandang pitik kuwi. Lah iki Oh, temane, Mbok. Aku dianggap betikal. Lah wong gali ene. anakmu. Sing arep rabi ya iki. Sapa jenengmu, Gus? Ula, kondel atenge. Didangu kok. Joko Kendil kanjenge. Ula kondel atenge. Muni acenge pisan kas tak pancal lho. Kula Joko Kendel kanjenge. Nah, rak ngono. Ibu ya ono. Ilmu mau Olanda kombeng. Apa? Mbeng, Apa? jembeng. Kowe arep rabi tenan. Nggih. Lu kira-kira ngerti carane wong rabi apa ora? Tas ah. Nek kowe rabi terus arep ndok kapake bojomu. Arep tak loni ya, Mbok. Nak ulu ben ana hature. Ben empuk. Lah kowe kok iso iki niru sapa? Dimarahi ibu alo apa? Alah ora. Nek mau diwarai sinden ana. Indan dengan dia. Sinden sing iku sing Aku ora tahu lahu indan. Ya sembrono. Ngono ya. Ora jeneng aku nampik nanging mbok ya mulat sarira. Nek umpama panglamarmu ditampik karo putraku njur kowe gelo. Boten, ngenten lho, Ndara. Tiyang lamar menika rak tinggale tiyang jejaluk. Iya. Menawi diparingi nggih wonten, menawi boten nggih boten napa-napa. Kaya ngono. Nggih. Nduk, pangsuli nduk pesake. Keparang matur Pamang Sulan Jiro. Iya. Kayu ngene, Dek. Wah ini Mbok. Iya. Aku newe ojo iki aku ora aturan, Mbok. Ora udo. Ora udo. Bebetan, Mbok aku. Joko Kendil. Iya, Dek. Kowe rene arep lamar aku. Iya, Dek. Kowe rene nglamar nggawa apa, Dik? Apa, Mbok? Ora nggawa apa-apa. Wedang kok. Lah ngamar kok ora nggawa apa-apa. Wedang aku. Nggawa apa? Gedang. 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 Ning gedangmu mau tahu lho, Dek. Gopo. Joko Kendil. Iya, Dek. Panglamarku ra tak tampa. Aduh. Walah, Boten mati. apa? Tenang isih ana. Ditampik, Ndil. Sabar, iso ana tunggale. Nduk, pangsuli, Nduk. Nggih, Nur. Wih, iki malah weh angel, Mbok. Lah iya. Mlaku wae dadak. Aku nyasano kak ono, Mbok. Joko Kendil. Iya, sayang. Aku
ana adab kowe. Wes, nek iki mesti ditampa. Iki anakmu sing kalem dhewe iki. Nduk, mangsuli, Nduk. Coba sawang mlakune wae beda karo dulur-dulure. Nek iki omongan mbok. Uyu, mesti nang aku iki. Aku kok opo lah, Dik? Iki aku wis aduh ngono-ngono ngati lho. Cintaku wis aduh ngono-ngono ngati lho. Cintaku wis kadung konyong-konyong kok, Dik. Iya, Dik. Oh, ijen apa, Dik? Wah, ada nyuwun. Lah terus piye, Dik? Jika olah uji ene, Mbok. Ya, Mbok. Ali ada oleh. Ica nunggal lho. Ya wi. Iku, Mbok. Oh, kae anakku sing cilik dhewe iki. Umure urung sepiro, urung pantes rabi. Ning kula neng kok. Heh? Kula neng kok. Kowe seneng? Coba wangsuli, Nduk. Iya. Panglamaripun Joko Kendhir kula tampi, Romo. Mbok tampa. Kono jak ning taman. Ayo, Ayo, Kak. Aku eling andane mbae wae. Nek aku wejo umur 20 tahun aku dadi wong rakus. Tak akeh mbae aku. Mbae wae. Mbae wae. Oh, mripatmu katarak. Lho, kowe apa lan mbae wae? Aku kuwi Joko Kendhir. Alianu. Heeh. Ora umoco anto iki mang urung bab. Urung wayahe. Ora wayangku. Nek kowe ra kondo. Mbah Ewo, aku alah nyohakus Mbah Ewo. Ya. Ayah! Mbah Ewo! Utai ku pengen hudek Kowe iki pengen mudek. Kowe kuwi sing bingungke. Kowe kondo karo aku. Lamun to kowe wis maca mantra, gedruk lemah ping 3, aku Weju, iki mau wis pengongo. kowe mau wis gedruk lemah. Pengen ngono iku apa? Aku ra krungu. Iki aku wis endi wae. Aku tak bu. Metu kono. Diajeng Widyawati. Kakak Joko Kendhir. Diajeng. Nah, Diajeng Widyawati. Diajeng. Salah. Iki sapa? Sampeyan kene iki aku wedi. Yo. Sing goblok kuwi dudu aku. Lah tenggobok apa? Ya kowe. Lah kok ica aku obok? Wis nyoto kowe iki malah aku. Lah ngopo dadak metu? Iya, Cek. Piye, Kang? Andane mbae wae aku wejo. Umur 20 tahun aku hadiah aku. Iki alianu. Iki malah aku. Eh. Wis kono kowe tak mlebu. Diajeng Widyawati. Wah, temane. Metu witan yo lambung. Lu aku malah ditio-tio. Kowe meri. Diajeng Widyawati. Rumangsa seneng banget, Kakak. Saiki sampeyan wis malih kawujudan bagus sing kaya ngene. Ra bedane kelawan aku. Senajan Liramu kuwi piye ta, Drajo?
nampa panglamar Jawa Kendhil iki malah kowe cedhak karo bocah bagus ya sapa? Kaniman bagus menika nggih garwa kula Kakang Joko Kendhil Rama. Endi Rama percaya Jawa Kendhil ki bagus ala tanpa rupa mongko nom-noman kuwi bagus. Menawi Kanjeng Rama menika boten pitandos, monggo pendamur bo piyambak. Sapa Gus jenengmu? Estunipun kula menika Joko Kendhil nggih Cahya Purnomo. Kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Ampun duka dumateng garwa kula Diajeng Widyawati. Arep kanthi pawadan apa wae aku ora percaya. Nduk. Mbok sandi pun rene. Pripun, Ndara? Ana bocah bagus ngaku-ngaku jeneng Jawa Kendhil. Apa bener iki anakmu Jawa? Mbok aku Kendhil, Mbok. Ngeten, Ndara. Piye? Kula kekemutan rikala kula nglairake Kendhil. Kendhil teng cithake niku wonten titikan. Yen kaya ngono coba talitin. Lho, nggih. Lajeng ndelok. Lajeng ya. Alah, Wes ora tak pikir ado-ado mesti mlayumu ana ing rene. Lha iki ana ratu kok malah kelambrangan kaya ngene iki. Kula nuruti ati kula sing lagi sumpek. Lah pantese ngene iki rak bejo bakah iki. Malah senengane. Iki ngopo kowe kok malah Nututi bojo kula. lah bojo wis mbok tundung kok mbok goleki. Lah kula getun kula sumusul. Kula ngertos Malahan, playune. Semeneh ki aja ngono. Sing anyar karo sing lawas iku urung karuan. Nek kaya sing lawas, Nggih pancen. wis balen wae balen. nggih. Malah anakmu saiki dadi putra mantung Medang Kawuryan. Menika to? Iki Joko. Wau pun simpangan teng mriku kula. Mula kanthi kuwi sakabehing kaluputan ayo bareng-bareng dipendhem ana gumining pangapura Nggih. supaya bisa mukulake karahayon keselamatan muga bisa lumerek ing kagungan kersa sabubaring pahargyan muga tansah pinaringan panjang yuswa sarta cepak rejekinipun pawiatan paripurna.